Dinten iki piyambakipun badhe dipun akadaken. Wong lek dipun wani akad nikah, statusnya akan naik dari rojulun menjadi rijalun. Mila saking punika teng Al-Qur'an jelas dipun ngendikaken ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Niki nuduhaken wong wani rabi niku insyaallah betul-betul laki-laki. Laki-laki sing tenanan. Prosesi akad nikah yang berbahagia yang kedua mempelai wanita Imania Asila SIKO serta Haji Mukhtar Basir SE. Ankahtuka wa zawwajtuka makhtumataka wanita Imania Asilah binta Ahmad Silahuddin Ash'ari mauliyata abiha lin nasab muwakili bimahri mablaghin minal mal wa huwa majmu'atun min adawatis salat wa ba'dun nuqud asharatu malayin rubiyah bil umrah al Indonesia wa adadin min ad-dahab wa huwa 25 graman halan. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madhkuri halan. Barakallahu lak